Mugi-mugi dados tiyang sugih Allahumma. Amin lho ngono. Alah, wong Gitu, Pak. dongakno Nggih no. Jenengan didongane tiyang sugih rak seneng ta? Seneng. Mugi-mugi Pak Dalang sugih Allahumma. Amin. berarti jenengan mboten seneng didongakno pinter. Lho ya seneng panggan. Sing penting niku pinter niku. Sing penting ya sugih. Yo sing penting pinter to, Met. Lah kok ning kene iki bayaran apa ora? Yo bayaran. Lah sing iso bayar ki wong sugih apa wong pinter? Ah, lah iya ta. Basa kowe. Lho, najan to sugih, Ya, Pak. nek ora pinter ki yo bandamu entek diapusi karo wong pinter. Wah, apusi ra apa-apa. Wong sugih ki saiki diapusi sesuk cek panggal. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu macange yo limbun. Nggih. Pak Wiji. Nggih. Alhamdulillah. Nggih kados pundi Pak Wartosipun? Alhamdulillah sami sehat. Oh nggih. Musim bedhidhik. Oh nggih. Ning dalu punika saged sowan wonten Gunung Gedhe. Gunung Gedhe. Nika panggih panjenengan tambah sedulur. Oh nggih. Pripun jenengan nggih sehat nggih? Alhamdulillah sehat. Nggih nggih. Niki wau jam pinten? Niki mau saking dalem kula jang wasal. Niki mau panjenengan jam pinten? Kula nembe kemawon. Nembe kemawon wonten 2 jam teng mriki. Oh nggih. Kula gumun teng mriki Lah pripun? wargane nggih ketok ramah-ramah. Oh nggih. Sopan-sopan. Panjenengan Bapak Lurah nggih ngoten piyantune niku Pak Sis. bagus nggih. Ramah, jiwa Nggih. sosialipun tinggi. Nggih to wong namine kepala desa itu Ah, nggih. harus menjadi contoh rakyate. Nggih. Nika kados Pak Mayar Nggih. Siswanto. Nggih. Dalu punika ngrawuhke panjenengan terus kula kanca-kanca pengrawit nika alhamdulillah sedaya teng mriki Nggih. nyengkuyung nika acarane napa nggih? Niki bersih desa. Bersih desa. Nggih. Didongake mugi-mugi pundi menika? Gunung Gedhe. Dadosa desa ingkang gemah ripah lo jinawi terus diparingi panen ingkang luwih nggih Bu nggih. Amin Allahumma. Kados panjenengan iki tansah melestarikan budaya, Mas. Pripun? Panjenengan Bapak Lurah tansah melestarikan budaya. Dadi mboten nguri-nguri namung ngurip-ngurip budaya khususipun wayang kulit tetep saya ngrembaka. Nggih to, wong jenenge nguri-nguri iki berarti seneng. Oh, Nek nggih. ngurip-ngurip berarti melu nanggap. Nah, Dadi melu nanggap. nguripi apa to? Aku kok gak dijak omong. Kowe yo pengen ngomong. Ya omong. Iki menggawa kanca to ya. Lho, pripun ta? Ayo. Niki nggih sami niki pengen ngomong yo. Oh, Pengen ngomong yo nggih. ngomong Wes ngono. kadung gawe lambe. Nggih. Oh, ngono kok. Wong ngomongnya udah Pripun Pak ngomong. Wartosipun? Salaman, Pak. Nggih, cakep Mas. Sehat nggih? Alhamdulillah. Nggih, Pun. Nggih. Nganu Mas niku wonten Gunung Gedhe mriki niku mriwau kan dugine kan sore. Dados Nggih. saged nyawang pemandangan niku sarwa endah. Sarwa endah teng mriki Oh. wis radosane. Wah, nggih. Kados obat nyamuk semua Lah, muter-muter ngene. kados teng film India nika. Nggih, teng mriki teng dhuwur gunung. Benten kalenggan kula niku Oh, hawane pripun? panas. Lah. Ben dinten Wah, panas. lek teng mriki niku suwet. Nggih, nggih. Oh, Neng mboten masalah, sing penting saged dasare Pak Mayar punika. ditimbang Nggih. kalian Pak masyarakat. Kepala Desa. Nggih. Gede. Niku boten nate hitungan Oh, nate. mboten nate perhitungan pinten probeanipun, Sosial. wancinipun niku pinten itu niku mboten perhitungan. Sosiale gede. Oh, niku jelas. Nggih, wong dek wingi niku nggih, Nggih. telepon kosong. Oh, nggih. Terus teng ya pundi niki geneng gede. Gunung Gedhe ya. Biasane pinten Mas? 200 mawon, mboten ngenyang. Oh, nggih. Mboten ngenyang saking jin. Lah iya. Sing ditelepon sapa? Gak aku to, Ge. Lho, iya ta iki sing ditelepon aku kok. Oh, berarti ya kowe, Met. Derek dedonga nggih, Pak. Oh, Sing nggih. penting Gunung Gedhe guyub rukun Allahumma. Amin. Amin. Dalu punika bersih desa. Wis ngerti. Piye ta iki? Lah aku ya bar omong-omongan kono kok. Lah nggih di bersih desane nggih resik marang jiwa lan raganipun. Piye? Pak Lurah nggih menika Bapak Mayar Siswanto. Nggih. Nggih. Apal aku rasa omong kowe nak trima Gunung Gedhe ngene. Gunung Gedhe menika wonten 4 dukuhan. Wah, lho. Aku iki ditanggap wong iki kudu sing grapyak semanak. Sik to, sadurunge kowe ngerti dukuane mau. Aku pengen ngerti nek kowe iki ditelepon kali Pak Sis. Pak Sis menika lenggahe sebelah pundi jajal. Aku pengen ngerti. Pak Lurah to. Pak Lurah Sis. Pak Mayar teng
Wilujeng dalu, Pak. Lah. Sehat ya, Pak nggih? Alhamdulillah. Lho nak aku nak wis ping pindho iki. Masa kalih Pak Sis berarti pun panggih ping kalih. Pun apal. Ndi? Jajal sing ndi, Mak? Endi Cak Komet? Lho, jenengan modele ngetes. Heeh, sing ndi jajal. Wilujeng dalu, Pak. Oh nggih. Oh, alah pindah teng mriko. Wong kakek mangkel gawe ki teng mriko kok. Berarti nika. Sing nganggo pundi? Sing ireng. Nggih ngangge kopiah menika. Wilujeng dalu, Pak. Matur nuwun teng mriki wonten sekawan dukuhan nggih, Pak nggih. Apal to, Men? Lho iya sumber benda enek. Terus? Kali Kenongo, Kerajaan Kali Kuning. Apal aku. ora Enek ono. 34 RT, 7 RW. Lho. Terus rondone enek 147. Bah, kok yo nyensus rondo barang iki tak yon. Piye Nek ta rondo ki lho kok apale ra kaprah lho. Apal. Nggih ta Pak Lurah? Lho, kok iki padha to, Met? Aku karo Pak Lurah lho ngene. Layak teng mriki lagi teko ndik mau nuwun sewu lho Pak Nggih, Wiji. monggo, nggih. Kala wau Mas Komet lagi teko pelek teng Nggih. mriku. Wah, foto. Sing Oh. dalu foto. Sediluk-diluk foto. Salaman Mas Komet foto. Ya ngerti Lah kok dhewe yo to. Padu mbek wong wedok-wedok ning kono ki lho. Anu fotone dihapusi. Lho, Lah. ngapa dihapusi? Dadine elek, Mas. Lah wong foto ya biasa, upama foto wong loro, upama wong telu ya padha ae. Kowe ora aruh kok. Paling mesem terus nganggo ngene. Enggak, Nganggo ngene. ora ngono. Lah terus Dadine fotomu piye dadine? ndasku ki ngene lho rada. Sik. Foto kok dadine ngene iki sebabe apa to? Lah wong kono giekere karo ngemiki anake lho kok. Mas foto, Mas, foto, Mas. Ngono dipoto 1 2 aku. Ngerano ngene iki. Kok Mas teh mbok ditutup sik aku. Ya ditutup sik ya ora usah mbok ingetno ya madhep rono wong difoto kok Lah malah. piye ditawani anake mau foto lah dhek sing ngeteke foto. Ayo foto dulu, foto dulu. Engko nak nangis tak kasihkan Om lho aku. Wah, iki ndahne nak diwene. Piye? Lah kok ya Ngono ki yo gelem Cak Komet. Lho. So, yo Lah wong ora kono mbok kono ya. Ae basa. Niki teng mriki pun ping pinten Pak Wiji? Wah, pinten nggih. Pinten Banis? Ping pinten? Pun ping 3. Ha niki sekedar info Pak. Supe niki. Pak Lurah saking Pak Wiji Pak Dalang menika. Niki mungkin ampun nanggap ping gangsal sing ke-6 gratis. Oh, nggih. Lah niki kira-kira Setuju wis napa mboten? ping 7 niki lho kula Ping niki. 7. Nggih. Ya berarti wayahe gratisan Oh, tahun iya. ngajeng. Engko berarti ora bayaran. Kowe iki aja rena-rena lho. Kono ben Lah terang. nek Ngene. ngono gratis ora apa-apa lah sakmene mbeyane iki mbok Cak nyapa Yon. sapa? Rara kene tok sing gratis. Ha. Sing kene panggap bayaran. Lah sing kene, kene kadung klambi anyar, terus jareke ya anyar. Bayaran pokoknya Pak Etok lho sing gak bayaran. Wah nyonyor tenan. Lah kira gratis jute sentek. Lah nggih, sing baku matur nuwun Nggih. kalih Mbah Lurah. Nggih. Menika panjenengan Ibu kok Ibu, Bapak Mayar Siswanto. Ayo sampean matur nuwun sik. Wis mok Mosok mang? budek ya. Lho kowe iki wis matur nuwun apa piye? Wis mok matur nuwun nggih Pak Lurah nggih. Lho ngono. Wis dikeki to Dik mau. Lah urung kok gayamu kaya ngono ki lho Penting Met. matur nuwun, Iki Pak. bengi iki sewanteng mriki. Niki biasane teng mriki panen apa, Bu? Tebu nggih. Taneme tebu. Kowe ngerti artine tebu? Tebu. Tebu ya wit-witan piye, Mas? Aduh, tegese apa ngono lho, Met? Bakale gula kuwi lho. Iya to bocah ki nek kaya jagung ki sejane arep dadi wong agung kaya ndek kae lho. Oh kae to. Tebu, tebu. Artine tebu, Tep kuwi mantep bu. kalbu. Ya pinter. Pun panen, Bu. Tebune pun panen apa dereng? Kowe nak takok lu keliru. Kok kleru? Lah sakmene biyane mosok duwe tebu kabeh. Duh, Lah nek sing ra duwe tebu ya telongso panen apa? nek sing boten tebu menika panene napa, Pak? tak Tebu wis bar kok iso nek tebu. ndongano ki sing penak. Mugi-mugi panenane kathah Allahumma. Amin sing gadah sawah. Heeh. Sing boten gadah mugi-mugi saged tumbas Allahumma. Amin. Lho ngono wong Lah, donga ora kulake kok. Mulane panene akeh, terus diadakan sedekah bumi Bumi. iki, Pak Wiji. Mula sedekah bumi nika penting. Penting. Oh, Masuk nggih, teng mriki Sayon. bengi niki. Nggih. Niki tasakuran nyedekahi bumi teng mriki. Nah. Gunung Gedhe supaya lara memala kuwi ilang. Ilang kabeh.
omo kabeh tikus kuwi ilang kabeh. Betul, Mas. Soale enten lho anu Mas Wiji. Ha nggih pripun Cak Yon? Iki lho daerahe Mas Komet. Tangga desa. Heeh pripun Mas Komet? Tangga desa ini mboten nate sedekah bumi. Nggih. Walah jenenge omo memolo niku luar biasa. Nyuwun sewu lho. Nggih nggih. Niku tanem pari mboten nate panen. Lho. Lah tikus gedene sak pedet-pedet niku. Apa? Tikus. Apa? Tikus Sak pira? gede-gede sak Sak pedet. Jenengan percaya? Mboten percaya. Ya ora percaya to, Met. Ya, Wong mergo- tikus kok sak pedet-pedet iki lho. Mergo gak tahu sedekah bumi. Sedekah. Ora sedekah. Ya ora umum wong tikus kok sakmono gedene lho. Kowe ora percaya? Gak percaya. Gede-gede. Lho, ya gede tikus ya ora umum sakmono gedene. Gak percaya? Gak. Ya sak ngisore sithik. Lah, nek sak ngisore cilik anu sithik percaya nggih Pak nggih. Nggih. Wong Lho sak sampean gendane Cak Yon. Wong- Sithik iki sepiro sampean gendane Sak sik? pira? nemu niki lho. Hah? Ula sawa. Ya. Weh, sing lagi iki. Ula sawa. Ula sawa iku sak wedhus. Lho. Gede-gede. Wah. Kuwi kaya ngono kuwi. Kuwi ya ora Sing umum percaya kuwi. sapa? Kuwi mergo wong gak bersyukur rina lan wengi nganggoni bumine ya kaya ngono kuwi. Nek sedekah bumi kaya gunung gede iki insyaallah aman. Ula sak Ula. wedhus-wedhus iki percaya, Pak? Wah, mboten Mboten percaya percaya, niku. aku ya ora percaya iki nek umum. Ula ora kok sakmono iki lho. Ora percaya. Ora percaya. Ya sak ngisore sithik. Lah nek sak ngisore sithik aku percaya Lah, nggih Pak Widi. nggih, nggih. Percaya nek sak ngisore. Ning tenan lho Mas aku ora mbadeni. Apa? Wong lairno wong wedok ki liwat udel. Wah, kuwi kan wis gak sebaene Gak to. sebaene. Mergo ya wong kaya ngono liwat udel. Liwat udel. Lah iki kena rasa baene lek kuwi. Ora percaya. Lah iya kok liwat Umume wong udel. lairan ki ya ora liwat udel kuwi kok. Liwat udel. Lah aku ya ora percaya. Mbah Lurah mboten percaya nggih Mbah Lurah. Lho, nah iki mboten percaya Mbah Lurah. Gak percaya to? Gak percaya. Ya. Wong lahir kok liwat udel. Ngisore sithik. Lah nek ngisore sithik aku percaya. Pancen Kowe iki kok iso rena-rena omongan iki lho disapa? Lho, warga masyarakat Gunung Gedhe iki nyatane antusias menghadiri dalam rangka sedekah bumi. Mula bengi iki padha tirakatan, Ya. padha melekan. Muga-muga awake sehat. Amin Allahumma. Amin. Muga-muga sing sekolah cah cilik-cilik iki kan hari kedua masuk besok. Muga-muga cah sing putrane tasih alit-alit dadi putra ingkang pinter. Amin Allahumma. Amin. Nah, rak ngono didongakno sing apik-apik. Apik ya ndongakno ya aja pinter tok. Apa? Mugi-mugi dados tiyang sugih Allahumma. Amin lho ngono. Alah, wong Gitu, Pak. dongakno Nggih no. Jenengan didongane tiyang sugih rak seneng ta? Seneng, heeh. Mugi-mugi Pak Dalang sugih Allahumma. Amin. Berarti jenengan mboten seneng didongakno pinter. Lho ya seneng panggan. Sing penting niku pinter niku. Sing penting ya sugih. Yo sing penting pinter to, Met. Lah kowe ning kene iki bayaran apa ora? Yo bayaran. Lah sing iso bayar ki wong sugih apa wong pinter? Ah, lah iya ta? Basak kowe. Lho, najan to sugih, Ya, Pak. nek ora pinter ki yo bandamu entek diapusi karo wong pinter. Wah, apusi ra apa-apa. Wong sugih ki saiki diapusi sesuk cek pangga duwe. Kuwi nek wong sugih. Wong sugih kok Ning yo enek kuwi kudangane simbok. Piye? Bocah pinter, besok dadi dokter. apa nak dokter iki kabeh pinter. Semua dokter itu pinter, sekolahnya dhuwur, ragate yo akeh, Met. Ah sing tak takoni. Apa? Kowe ngerti dokter berarti? Yo paham no kene bolone dokter, perawat, bidan kak yo. Dokter umum karo dokter kewan pinter ndi? Yo pinter dokter umum. Nggih napa mboten? Nggih no jelas niku. Umum bisa mengatasi semua penyakit, termasuk penyakit dalam bisa, luar bisa. Alah kakek ngomong salah. Loh, pinter dokter umum. Pinter dokter kewan. Kok iso pinter dokter kewan lho? Alah. Nek dokter umum, Heeh. kuwi awake dhewe priksa cek ditakoni. Piye? Sakit nopo Mbah, Lek, Mas? Kenging nopo Pak? Iya ta? Nek dokter kewan ora tahu kok sapi priksa kowe lara apa pi? Wedhus kenapa, Dus? Mergo wis pinter. Wah, iki Cak Yon. Lah nggih no. Oh lho, wong aku iki rada benci ya karo dokter. Lho kok ya benci piye to? Wong Lah, ambek Pi. dokter Nembe Dek wingi. Telung dino niki, Pak. Pripun. kowe nek omongan hati-hati lho ambek dokter iso gedeng iki lho. Lah aku ya curhat kan ki nang live streaming. Lah kowe nek ngantek lara arep periksa ning ndi kowe? Lah aku iki winginane lara untu, Mas. Iya. Jabutno untu ngono lho karepku. Terus? Jabutno untu umum rak ya 100 to. Heeh. Lah aku iso ditarik 1 juta iki.
Lho. Lah kuwi ceritane piye to, Met? Wong untu pisan biasane ya mok 100. Lah kan antri. Antri Wong ning- 10. Heeh. Nomor 1 aku diperiksa. Terus Jabut untuku luar aku. Waduh, aku ngono. Lah sing songoke melayu. Mulih pinten, Pak? 1 juta. Lho, lah kok larang? Lah ngenteni sing songo mlayu niki wau. wah, apa enek mlayu kok kon genteni, Mbok ya. Nek 100-an ya. Wong kono kok ora genah. Menghibur Gunung Gede nggih, Pak nggih. Ah nggih, monggo. Niki wonten sinden-sinden kangge dipun rahapi. Rahapi piye to? Sindene ngusik sing penting ki tak terusne iki mang masalah pinter ambek sugih. Lah. Lho, kowe upama bedekan ki lho kowe karo aku, mesti menang aku. Kene wong pinter kowe trimo wong sugih. Alah iya, Ngene. mesti ana apa tak pangan. Lho. Kowe bedekan. Totoane apa? Totoane wis engko tak gendong. Tenan lho ya. Kok kono tak gendong rono rene. Disekseni masyarakat karo Pak Dalang karo sinden. Iya. Iya. Disekseni nek kowe iso jawab pertanyaanku tak gendong rono. Teko kono. Wah, iki ora gemen-gemen iki. Iya. Pitik walik sobo kebun. Nanas. Lho, kok pinter. Ya ampun. Wes. Ngene kok bedekan enteng iki. Ayo, Sego sak kebal dirubung tinggi. salah. Lho, kok ya Ngono ae, Dek. oh, alah getun aku kok ya iso to ki mang Suwira gendong-gendongan. anak pedhet anak sapi jenenge. Pedet. Eh, Pedet. lu pedhete lanang apa wedok? Wedok. Ah, lanang. Kleru. Wong pinter ya ngene iki. Anak wedhus, Anu apa jenenge? anak wedhus. Cempe. Oh, ya pinter. Gendong. Mangane apa? Mang suket. Ah, kleru mendek mau mangan sego. Cempe. Cempe mangan sego. Pinter ta? Iya. Ya penak ngono ki ta. Lah ya pertanyaan sing penak-penak. Lah kuwi nek babedhekan Pertanyaan remutuk. lho, kuwi nyanyi ya iso. Nyanyi. Piye kuwi? Wah, lah kowe urung iso kok. Upama Yo nyanyi yo nguyahi segoro nyanyi yo iso. Lho, kolaborasi sik saurunge mbek sinden kolaborasi antara aku, Ya. dirimu terus karo kanca-kanca Musik. Oh nggih. Iso tenan lho. Gak. Wah. Lah malane warahin obat. Wis anu nadane C, Mas. C. Oh, nah. Tak tapuk pisan. Kaya nadane kaya kuwi modele. Baik, bolak-balik sih. Ora. Nah, Mas. Kuwi piye kok iso ora nek keterangane. Ki mayor. Sakmono. Ya ta. Diomong ya. Iki piye? Carane iki lho. Engko nek gak nganggo gae, Iya. nek gak nganggo orjem, yo nganggo ketipung cek jelas ya. Ya. Oke, nganggo ketipung tok. Heeh. Jajal mah ketipung dang tak ding. Sing nyanyi sapa? Kono. Yo engko bareng to kene kur, terus aku mbek kowe padha. Padha. Heeh. Yo, karo joget no Mas, sing apik. Wah, isin ah. Lho kok isin lho. Hey! Ha! Yo, hey! Iki piye? Lagune. Kok yo he. Joget sik. Oh ya. Ha! Andeta, andeti ya bora bori bareng. Andeta, andeti ya bora bori dang ding dang. Pohon salam ditanam di pinggir jalan. La. Sudah lebat ya Tuhan bumbu masakan. La. Selamat malam ya Nona kami ucapkan La. pada semua Bapak Ibu sekalian bareng. Andeta andeti ya bora bori. Andeta andeti ya bora bori. Dang ding deng. Dadi baraku terus kowe, pomo bar tengen terus kiwo. Wow. Lho, ayo. Eh? Ayo.
Ya Allah kowe urung paham to, Met? Gum. Bar tengen kiwa tak kei contoh kowe ndek mau lho. Lah iya. Andeca. Alah. Bar aku engko bar tengen ya. Bar ini bar tengen terus kiwa. Engko kiwa tengen ngono lho. Gentenan. Ya. Urung kosok. Iwak dendeng dibakar digawe sate. La. Iwak bader ditambah iwak teri. La. Aku seneng bengi ki neng sendang. Gunung Gede. Sik. Aku kok meh kleru sendang gede to, Met. Gede iki marine sendang gede kono lho. Aku seneng bengi iki neng Gunung Gede. Kodok La. Hey! Andeca, andeti. iya bora bori. Andeca, andeti, ya bora bori. Andeti, ya bora bori. Jadi kok bar tengen terus kiwa, bar iki cengoh piye? Ya, Pak. Bagianmu iki mang sing kedua wis tak pangan. Omongmu dhewe lho bar tengen ki. Kiwa. Aku neng iki lho. Aku neng tengen kowe. ning kiwa. Ayo bar tengen ki. Kiwa. Yo, Magrib ya nona di pinggir kali. la. Pitik-pitik ayo dikurungi. La. Mumpung cek cilik ayo dek sregep ngaji. La. Biar besar nanti disayang ilahi. Andeca, andeci, ya bora bori. Andeca, andeci, ya bora bori. Rene neh to kowe. Lah kowe arep rene lho. Lah kalau blangkonku. Yo, Oh piye to? bar kiwa. Terus tengen. Lah iya, aku neng ndi ki? Ning kiwa kowe Lah mbros. saiki sing tengen sapa? Aku. Lah iya. Yo. Aduh. Magrib ya tuan aja ning sawah. La. Cendela kabeh yo oleh ngawa. Iya. Ada di wong urip ya tuan do susah. Ayo dedonga sedaya mring Gusti Allah. Andeci ya bora bori. Andeca, andeci ya bora bori. Arep ning ndi kowe? Kok mosok perkara nuwun pangapunten lho Pak Wiji nggih. Nuwun pangapunten. Iki perkara blangkon ngene kowe arep bujuki kancane to. Blangkon ki lho. Lah blangkon ngene kok sok. Kuwi ora ngerti. Cekel, ayo, cekel pura kuwi. Kuwi ki bahaya. Lah trimo blangkon ngene kok. Lho. Nggone ning Lah sirah. Mbak, lho ngene iki lho, mosok bahaya to, Pak? Lah iya blangkon lho. Rasane hawane panas ora? Oh gak. Cekel, Gak. urung ki, lagi jam urung enek jam 1 ya. Lah hubungan Engko nek wis jam 1 luweh, kuwi Ya panas. iki trimo blangkon ya padha karo sing tangguh. Kuwi ra sembarang blangkon kuwi iso mara ning kene dhewe tanpa aku rono. Lah. Tak omongi ya. Ya. Madhep pengarep. Cekeli ae. Enek wong ayu kudu ape adus apa iki? Bayu gak kelamben iki lho. Iki ta, Men? Lha iki. Iki lho. Tak moro ya ta. Aku tanpa njupuk iso moro dhewe. Alah nek wong ngono ya iso ta aku. Kok bujuk jajal kowe ning kono. Kok wong blangkon. Sekali. Ya. Wes. Met. Wih, wong wedok iso kaya ngene walah. Ndi? To, Met. Dadi pokoke kaya ngene. Endi? Endi wong wedok ngono? Blangkonku ndi? Lah kae. Lho, bocah cengon. Kuwi ya digawa rene kok. Wong ora mekas. Ora mekak piye kok. Iki blangkonmu sing ndi? Ayo. Kok keri. Kowe Ayo. nek pengen iso apa Siar. ning ngarani? Iso apa ki
nyanyi. Kuwi paling gak yo isin karo sing ngene-ngene iki. Iki kabeh iso nyanyi. Lho aku ya iso. Lho, ngemse. MC tak siarnya ya. Ya, iso. Iso. Jajal ngemse sing Oke, bersama campur sari apa, Pak? Jiwa budaya. Jiwa budaya. Bersama Jiwo Budaya. Wih, wis kaya Denny bro. Salam rindu tak akan layu. Aduh, Denny iki lho. Salam sayang tak akan hilang. Istimewa untuk Gunung Gede Cow. Kita panggilkan cantiknya Indonesia. Ada. Siapa dia? Ana. Untuk Anda. Ya mbok kaya Denny dik mau sing apik. Ana sing mantep ngono, Met. Ana, mantep. Ana. Lah kowe iso mbok kowe menyang. Lho wong kowe iki sing ngemse kok dadak nganggo wakil piring. Yo, ada. Spotnya siapa deh, Mas? Oke. Ana Purbaya. Selamat malam, Mbak Ana. Selamat malam menjelang pagi. Oke, karena ini sudah jam 1 ya. Hampir. Jam 1 mulane selamat pagi. Selamat pagi. Nah, baru ketemu Good ini. morning, good morning. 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 Yeah. R lah Inggris ki R enggak kangge. Morning. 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 Ilate ditekuk. Ilatmu kuwi Ya. ketok. Ora. Ben iso Seneng kowe nak ilate budel. Ilate ditekuk ning cetak iki lho. Mor. Morning. Ngono piye? Wes. Malah kaya mendelik kuwi lho. Morning. Lek bahasa Inggris ngono kuwi Mas, R ora kanggo. Gak kanggo. Ya, morning. Morning upama jeneng wong lho ya. Jeneng wong kuwi Rudi ngono ere ya ora kanggo. Rudi. R ndak iso pokoke wong Inggris ki, ndak iso. Bapak guru Rudi. Aku nak rontok ngono pamane. Iya, hah? Rontok. Wah, Rontok kok. Morning. Pripun Mas, pripun? niki kersane tambah meriah. Meriah. Soale dalu punika ademe jan ra kaprah. Yo. Oh, sok to. Mula lho, do jaketan kabeh. Tapi ning kene sumuk i. Lah mergo disoroti kaya kodhok Iya, ngene kene. Ngerti sumuknya apa? Ndak ngerti. Lha iki cedhak iblis lho. Lho. Oh, panas. Panas. Lah aku iblis kono yo jin kan ya padha. Aku tak takon sebelah kene sampean kono ya. Iya wis kono. Bapak, ngersake lagu napa, Pak? Mboten nuwun nggih, mboten. Sing sebelah mriki nek kene kompak, Met. Mergo kene iki percaya aku nek ibu-ibu mesti kompak daripada seorang bapak. Nggih, Bu, sing semangat, Bu. Pengene lagu napa, Bu? Sampe njaluk tambal Halo, ban. jaluk tambahan bal. Iya ini piring obane ora tutup apa piye kok. Tembele tuh. Oh, jenenge permintaan ya bebas to. Tamban bal. Tambal ban, ban. tambal ban mungkin Tambal. diaturke. Sing sebelah mriki mboten nyuwun. Ya. Sabar. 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 Cek dinteni engko sabar cek anu. Pak sabar. Sabar tambal ban sabar. Pak Cek ning sabar. mburi, Pak sabar. Diaturke tambal ban Sama ora nyanyi karo aku ae to. duet ngono lho, Met, sing Oh, apik. ono yo. Apa ono sing kamu Warga mencintaiku? Gunung Gede. Kok tak jak nyanyi ora iso. Bisa lah. Demi kamu apa sih yang enggak ya? Pokoknya sing tentang cinta no lo Mas. Sing aku mencintaimu, I love you, you love me, ngono ka lo. My love. My love, no smoking. Lho kok teko rokok. Bahasa Inggris pokoknya. Ngerti ra tak komet gue? Nyanyi. Ngertes
sing romantis karo Mbak Ana. Tak kei contoh. Oh iya iya. Mas, Tak kei contoh contoh ya, pom Mas. aku ngeplek ngene to. Bisa, Mbak Ana terus maju rene selek. Ya, Nyanyi nih. tangan Langsung digandeng. P apa? Oh. Lebih Lah, segaane ngono lho. Lagumu yang ngono. Lah kok kan enek sing saka ala keri. Oh, ngono kae. Gurine iku lho aku sing gak kuat. Terus. Moh, Aku wis Terus enek sing segane. Aduh, ngono barang kae. tapi kepetel deh. aku kok marah. Aduh wong gede iki, Aku wong. krungu. Nadanya Mas, nadanya. C. C. Andai kau tahu. Ku tahu. Kau tahu. Aku mencintaimu. I love you. Di dalam hati. Oh, sedut-sedut. Sedut-sedut. Telah terukir indah namamu. Ya, Mas. Aku takut kau meninggalkanku. Asik. Amit ya, Mas. Aku takut kau kan tinggalkan aku. Siti ae ya, Mas. Aku ya Tera. Roma, Apakah kamu percaya jika aku bisa menyanyi? aku mencintaimu, Roma. Aku pun begitu. Iya, Roma. Iya. Meskipun aku tahu. Lek, mek apa ya, Lek? Kenapa? Mek apa to iki? Bapak talas ki lho. Wah. Nyanyi ki lho. Rayu. Oh, ke roman to, Tera. Roma. Iya, Roma. Jawane Ngerayu. gandrung ngono lho. Ngerayu Cak Yon. Kuwi ngopo? Dalam gonmu kok duwawu. Apane to? Ya iya no, kene pilihan no. Wedok ora. Sayang, Piye-piye, Dik? Piye? aku kok Ora sairi. Alah, apa njaluk dirayu kaya aku? Ora iso. Sasa. Wong- Kene wong Jawa Wong tulen. Andreca, Andreci fales kok. gak usah ngrungokne kae sayang. Andai Wong cah. edan. Aku kelino karo kene kok biasane kok Ya ora duduk ambek. sayang. Hah? Kita duduk Oh, duduk-duduk di sini. Iya, duduk. Anggaplah ini di bawah di pohon pantai. cemara Di ya. pantai ya sayang. Allah, pasangan lempoh. Duh, kok lepah ya? Lagi lungguh lho. Lho bojoku kenal ing sama tawang ana lintang. Lah dalah. Ya ta, diomongi kuwi cangkeme slendro. Jene nuthuk sak pira? Pas ini kok. Cahayu. Jajal nduk. Kowe cak pira? Kowe nutak nutuk pecah iki. Cahayu aku ngenteni. Kayake sing kono sik ragu-ragu ya, Mas. Awake dhewe wis ndak ngono kuwi ya. Adewe Antene kono sing wedok wis biasa mbek sapa wae. Oh ya Mas. Omonganmu lho. Kono iki keluarga muran lho ya Mas. Muran. Ora kaya awak dhewe. Keluar- Awak dhewe lho didol larang. Lho, keluarga wong sugih ngene iki priyayi, Dik. Lah kono keluarga ora duwe Kono kok. kursi lho ora duwe Mas. Alah. Ngadeg e ora keju ya Mas. Omah ora enek lawangi kok. Iya. Ngenyek iki kene lawan Omah ora ta. nek gendhe iki lho Mas. Lek turu ora masuk dodo. Wis wedok Masuk padha. Dodo masuk. Lah iya. Ora enek dodone ta? Rada minggup Mas. Enggak kok aku tuku dhewe. Loh, yang lebih baik itu berdiri. Kalau duduk nanti kebanyakan duduk jadi abeyan, ya toh? Oh, berdiri itu sehat. Ini aku pulang awake dhewe Sehat. Mas. Berdiri itu bisa nungging, bisa ngini, bisa ngini, bisa ngini. Ya Mas ya. Oh, kalau duduk ya apa? Duduk bisa apa? Bisa apa? Ya mek duduk tok. Ambeien. Oh iya, kesuwen. Lek duduk lho iso brangkang-brangkang. Lho, iki lho biasa Iya. duduk. Oh, Biasanya dia berangkang ya Mas. Belakangan iso ngene lho, Dik. Kowe ra iso. loh lek berdiri iso kayang-kayang Lho, ya lho. Mas. Medeni Iso wong, lho. kayang-kayang. Aja kayang ya, Dik ya. Ndek aku malah mundak gulune tugel. Sanung kok Mas. nek dirubung laler ijo. Apa? Mas, akhirnya aku
barang basa apa piye? Tahu lo kayang. Nah, iki delok sak geger, delok geger. Aku mah lek dipadane barang basa. Wong kaya aku lho ora tau geger. Lah iki kok rumah saku bar kok kene rono, ku terus karo Enggak. Geni Aku tak karo Piring. Pak Wiji. Bene karo Pak Wiji mana si suwi kok terus. Weh, Terus semua Karo motor Honda. Terusno kuwi lho, lagumu lho jere arep nyanyi mau. Wah bingung. Wong lagu kaya kene suasana apik kok malah digawe ngantuk. Lho, Lah, jajal to terus nih. Wong ayu. Lah, kene- Lagu yo ngene iki lho Roma Irama. Wah, lho ngono. Roma apa? Engko rasa nyanyi Roma itu. Adewe rasa nyanyi yo Mas, adewe ora iso nyanyi kok. Langsung meteng ngono ae. Sangel. Oh, langsung meteng. Kono bojone ra iso meteng. Gak iso wong sing Gak iso. sing lanang lemah sik. sahabat. Pikir-pikir sik, Nduk. Nyapa? Pisan kanggo selawase duwe bojo sampean putih kok kono ireng. Kowe ngendi anak zebra piye? Oh iya. Wonge kaya ngene lho. Jajal tanganmu, gandengan, Kan gandengan. aku pit lho, lho ya. Padha karo TV hitam putih lho. Iki cek tak kaos tangane. Lah, kaos tangan piye eneke ngono kuwi kok. Lah iya, Mas. Kene lho. Ono lho kene pengen romantis kok ora oleh lu. Ngadeg kok. Isine wong wedok, Kasamuratan. Terote rondok moncrot, Dik. wong wedok pondo. Mas gendong. Weh, mah. Gawane ning bengkel lho, Mas. Iso gendong. Cek ya ini, sesuk tutup tapi. Wes dah nyanyi arep gandrung rumah apa we? Ndang nyanyi. Aku pengen ngerti kumet iki lho. Yo nyanyi, Mas. Ra entuk mic to. Tak silehne mic musola ya. Mic musola gelem. Wah. Kene. Kaya Bojomu iki lho, Mas. Patine melek ya Mas. lupa. Bojone tanggane Iya, toh. piring iso tak wah pisan engko. Rumah. Malam ini Kenapa ku sayang? tak dapat tidur. Wajahmu menggoda selalu. Iya. Aku ingin Ha. memandang wajahmu. Ha. Karo mbae mbok sing apik. Enakne suntik lho, suntik, Mbah. Gak puyer ya aku. Musike dadekno kuwi Mas ya. Kowe Yo. kaya ngene. Aja melok, iki laguku kok. Ora kudu. Aku jenenge nunut joget kowe. Aku yo ning kene engko joget alon-alon ben ora ketara kon. Judulnya apa ki, Mas? Judule aja Anu. diteroki. Ayo. Tak tak. Kancilen. Oh, kancilen. Tak dapat tidur. Nah, iya kancilen. Iya. Tembang tak dapat tidur sudah berlalu untuk Anda semuanya tentunya. Kita hadirkan salah satu pasangan idiot untuk Anda. Ada si Aku pisan. Ideal kok Rumumu apa? idiot. Dia tak sing ngene. Ideal. Lah kowe ngono apa ora? Enggak. Ya aja nesu to. Lah iya. Eman-eman. Ki pomo kok dadi bojone tenan. Malam pertama omahmu tak ledakno. Kowe kok iri sajakmu. Nyapa wis tok kene kok dadak iri mbek bojomu. Mate ora ikhlas aku wong. Ora ikhlas bojo-bojoku dhewe kok. Coba A minor Mas, A minor. Engko biru. Handeja, Kowe iki meneng ngoto. handeji. Handeja. Ngono tak elingno. Tresno iki Handeja, dudu mung dolanan. yang suka tembang lawas. Oh tidak ada. Oke, tidak usah tepuk tangan. Kabeh mau amarga kahanan. ya sabar, pancen Kowe nyanyi. ngaleo. Nyanyi duet karo Bakul Pentol ya wis ngono-ngono kuwi lagune. Ora iso kon bangsa anyar ora. Oh pentol ya anakmu utang ae ini kok iso. Sing tak jaluk namung kesabaran. Mugi Allah. Dene tak tabuh bisa lho Dene iso muwilok. Lah ki suara dua. Oh, lha kuwi 5. Paring kasembaban. Sampeyan iki terus mau ngedem ati. Ya nyapa
subuh. Kok kene lali tak elingno, Mas. Iso. Ngenyek saja. Lambe iki. Aku dingono. Halah Pak Dimu marem ae kok tetangga. Lho, lho, Ya. Bojone diatur. Ini rasarana tak kempit kowe ngono. Syukur. Mengadem hatiku. Karang. Ya kowe iki nyapa mbok warai tak tunjuk Hup, misal kene, nggo. hup. Wan kok Jan. cambukan. Kene wis. Kene pangku kene priye? Iya. Ya Mimi Mimi Nyedot dhewe. Mimi Sik, nyedot dhewe. sik. Lah biasanya pernah nyedot dhewe. Kuwi nek debok ya wene ana debok ngono lho. Kuwi mambuan memang Dah. Wae bolongan titik lho. Ya ngono iku. Ngade matiku ben aku ora mlayu ngono. Mengadem hatiku. Ben aku rapayu. Dan tanggung jawabmu. Ini palsu. Penak ya Mas. Oh enak to. Ora nek wong edan Timbang penak apa, Lek? uripe ade ya Mas. Apa nyanyi kok malam ini Lah, iya. ku tak dapat tidur sampe ngombe wedang kowe kok. Lah ya terus yo dasare wong Ora iso. tua ya Mas. Lah keluarga ora duwe bengi ra iso turu to, Dik. Kene mau sugih sore tek sek tek sek. bablas sampai isu. Ya lho. Yo yo ora mikir utang. Ya bongko kuwi. Romantis. Apa Kak? Oke, terima kasih. Satu tebang duet ada cinta tak terpisahkan luar biasa. Kowe iki dadi apa? Ambo aku dhewe bingung. Wis melok nyarno ki bagiane Deni ka lho. Lah aku nak gak MC joget nek gak oleh. Lho, kowe pengen Iya. jajal. Polahe Pengen jajal ngono kuwi. lele digedhe kok. Ora iso to bojomu semak ngene-ngene mang gak iso. Iso apa ora? Gak. Nah. Manggil selanjutnya. Oke. Bar mangan apa to, Yon? Soangke masa uwak-uwak kayak dik mau. Ayo. Gantian. Cak Yan. Nuwun pangapunten lho, Nggih. Coba Cak Komet menirukan suara kartun. Oh, kartun. Oh, Dan iya. iki spesiale Ah, sing nggih. biasa ngisi teng RCTI, Iya. teng TV-TV nggih niki. Sopo Jarwo? Nggih, Oh, suara mayit nggih saged. Lho. Ya men ya kae. So, Wis iso. apa to? Lho, kartun. Kartun Cak Komet. Anu sapa Jarwo kae ya iso. Oh ya. Wis iso. So, Pomo suarane Jarwo sik. Jarwo. Adit, kamu dibilangin. Nggih ta? Ayo kamu sini tolong bantu ini loh. Kuwi nek sapa? Kuwi sapa? Jarwo. Aku mau muni piye? Ya iki Jarwo. Oh, kuwi Jarwo. Salah Jarwo. ngejel tak bacok tenan awake kok. Lah ya Jarwo terus iki sapa? Jarwo. Lah yo genten sapa? Lho, saiki piye to, Piye Mang? tadi omongnya? Mang Jarwo saiki iki lho. Terus anu sapa? Sapa? Lah sapa? Lho, kowe iki kok malah kleru nyentak wong. Mau Jarwo saiki lho sapa? Sekarang bos. Lah rak ngono to. Pemadit. Adit. Bang Jarwo. Disusul Bang Haji. Jarwo, kalau ente mau nolong orang itu kudu yang ikhlas. Pinter ta? Nggih. Upin. Terus sing siji iki nek iso Spiderman. Reng deng. Iya apa? Anu aku krungu. Yo, kita panggilkan selanjutnya ada siapa dia? Ada, Mbak. Sapa ki, Mang? Mei. Juni. April. Iya, Mbak loro-loro to, Met. Loro. Lho loro ya kerek kono to. Cak Komet Biasane kali sinten? ngaturi penjenengane Pak Lurah Minggah wonten sarana pagelaran. Wah, Nggih. kerja Ngaturi iki. penjenengane. Pripun Pak Lurah? Pak Lurah kalau wau anu lenggah teng mriki. Tasik anu Bu Tami, Bu Tami. Pak Oh, Lurah boten. pripun kerja? Oh, nggih. Kersa mriki Boten. nggih. Pripun, Pak? Mboten. Oh, nggih. Mengke sareng kula Cak Komet terus kali sinden-sinden iki purun apa mboten? Sing nanggap ya Jet. Lho, aku ki nawani Met. Kersa nggih mboten apa, mboten kersa mboten napa-napa. Pokoke kudu nggih. kersa pokoke. Nggih niki wau wonten pamburutan Blitar Banyuwangi. Blitar, Banyuwangi. Nggih, sinten? Nggih 35 biasane. Lah alah. Kaya tarife bis ae. Kabeh kok mbok anu nilai dengan uang. Yo nyenengno wong iki dipek yo. Lho. Paling gak Oh iya. sedekah. Mbak Mei karo Mbak Aya. Maya, Mbak Maya. Mbak Mei. Aya. Yo.
Yo yo yo. Selamat malam. Yang mana yang Mei, mana yang ini, Mbak? Yang ini yang Mei, yang Mei. ini yang Ayah. Ayah, oh iya. Ayah. Ditakoni tenan kene Apa guru. sih? Kualik kualik. Maksudnya ngerti lho perainanmu ku lho wong iki. Ini yang Mei. Iya. Lah iki siapa ki? Iki siapa ki? Ayah. Ayah. Ya, ya. Anu masih sekolah toh? Dik? Ya, masih sekolah ya? Ya. Sekolah samane gedene iki ndak. Loh, Lah, saiki MBG. usume wong longgar-longgar karena terkena MBG tadi kan Lah. maksudnya Oh, berkembang dengan Medino kena baik. MBG, mulane iso gede-gede. Ya. Iki lagi SMP ya, Mbak ya? Betul, lulus SMP ya ya? SMP iki urung kuliah sampean ngungkuli bali desa iki lho, Men. Yo ora pertumbuhannya bagus. Gitu. Mereka MBG itu adalah Apa? Apa? mangan bareng. Orang ngerti ya sajakmu. Yuk ngaturke napa niki, Pak? Blitar Banyuwangi. Blitar Banyuwangi. Apa, Dok? Banyuwangi. Anu riyen. Apa sampean? Sing anu nom-nom riyen nggih, kersane Oh. mas-mase menika spesial Oh, untuk ya. para pemuda Gunung Gede. Nggih. Menika wau Yo, wonten kesayangan Mas Eko. Apa ta? Kesayangan wonten. Terus. Terus anu apa negara angin wonten. Nah, iki khusus sing nom-nom kene. Ah. Engko khusus Banyuwangen, Lah. khusus sing sebelah mriki. Ngono lho. Iki ya campur sarean. Campur sari kok sarean iku kuburan kok. Campur sarian ngono. Bes Mas, bes. Ya. Kesayangan. Ya. Oke, sambut dipun pinanggani. Ayah kalian Mbak Mei, terima kasih. Oke. Nyuwun pangapunten Pak Wiji. Oke, pripun Pak Yan? Kalau wau wonten seratan ugi, Oke, menika Mas Alek badhe nyumbang lagu teng Oh, mriki. nggih, monggo nyembagaken. Mengke duete kali Mbak Indah. Oke. Mbak sampean ya? Yo, Oke, diaturke monggo Monggo, Mas Alek. Mas Alek. yo, Kang pundi Mas Alek? Monggo Mas. Oke, yuk disepoti, Cok. yo, Mas Ko. Kluduk, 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 kluduk. Kula semanggaken dhumateng Kang Mas Alek. Oke, Mas Alek, kamu nikah, monggo. Kasih tak sampai. Pak. Ngersane sinten Mas Alek? Jenengan matur kali Mas. Sapa ki mang jeneng bisa malah kathak. Kasih tak Badhe nebak lagu ini napa Mas Alek? Duete napa? Kayak kali sinten? Manut, pokoknya sedaya saged niki monggo. Mbak Ana. Oke.
Mas Alek. Bapak Alek. Mas Beri nggih ngapunten Mas Beri ya. Lagunipun kasih tak sampai. Nggih, kasih tak sampai, Bu. Siap. Oke, matur nuwun. Matur nuwun. Nggih, matur nuwun Mas Alek sampun dipun pinakani. Luar biasa. Nggih, niki sinten sing dereng nembang sinten niki? Wah kathah, Pak Lurah dereng, Pak Carik dereng, Kapten Tua dereng. Lah sinten niki? Niki Paranggono niki. Oh, Paranggono Nggih. lah. Nggih. Sinten sing keparang Nia? Nia, ya. Yuk, Oh sing sebelah mriku piyambak. Nia karo? dereng. bersama Mbak Nia oh niki. piyambakan nggih. Ya, Nduk. Ayo Mbak Nia. Karo Mbak. Apa njaluk kanca kali Pak Lurah nggih? Iki ra tau Pak Lurah. Lah Pak Lurah urung. Karo sapa, Nduk? Mbak. Mbak Neni, Mbak Reni. Yo. Go Mbak, go. Lagunya apa, Nduk? Ya. Pripun Pak? Lagunya apa? Setya Tuhu. Setia Tuhu, ya. Di gonggominan apa dangdut? Jaranan. Nggih. Yo. Nyuwun sewu Mbak Cangi. Piye, Mbak? Nduk niane kok tasih nembe nderek niki. Oh, nggih. Tasih Mboten ajan, dados menapa, Mbak cik. Reni? Yo, ora dadi baya pengapa, Nduk? Ayo. Mbak Ren, anggere gelem nang yoga 3 dina mesti Lah, dadi, Mbak iso Ren. dadi. Heeh. Dadi Wes. telu. Apa naruh dalang? Nah, Wes, iya. Masuk ora? Weh, jan cocok. Ya. Mugiantuk berkah. Banyu
Nggih, matur Nyuwun nuwun. ngapunten, nggih. Mboten dados menapa Mbak Reni. Ya. Nggih, Pak Niki Wiji. Pak Yudo, Pak Yudo, Pak Yon. Mboten napa-napa wong keliru. Pak Yon. Niki wonten setunggal malih Pak Yon. Tipe Oh, menangane nggih. timbane kula mengke ditagih. Nggih, mboten napa-napa. Nggih, niki wonten Blitar Banyuwangi kersane Mbak Anis kalih Mbak Neni. Oh, nggih. Nggih. Monggo Mbak Anis, yo Mas, langsung lagu aja Mas. Sang saya dalu saya gede-gede. Ning sepisan melih nika Pak Wiji. Ha nggih pripun? Menika nderek donga mugi-mugi masyarakat Gunung Gedhe tembing gurine rezekinipun kathah diparingi seger waras, Amin. sehat walafiat. Amin Allahumma. Bakune ngoten niku Mas Om. Nggih. Nggih. Pokoke setahun ngarep aja laline dalange Pak Wiji iki ora tah ngomong kok ngoman amin tok. Ayo Amin. jelas. Niki pamundutan Saking Blitar penjenane Banyuwangi. Bapak Boyman ngersakne lagu Blitar Banyuwangi. Blitar Banyuwangi sing introne he. iki apa to kuwi gala-gala kok iso. Minangkani pamundutan saking Bapak Boyman menika. Oke, mengke timbang kula wasule ditagih. Nggih, janji engko timbang medun ku dianu malah caca wis kadung rampung. Nggih. Lah lek pemono ditagih ya Neni sing tak weni wong iki ya rondo. Lah nggih to kersane nggih jaminan nggih. Ora apa-apa wis to. Tak Iya. anune, tak rangkepe kabeh. Lek Wis to, Neni iki panggah siap Neni. Kaya wani-wani yo. Monggo.